sing tak pamer di aku ra iso yen kon gawe-gawe jujur sa ono ni sapa wonge sing ra loro ati wis jadi tekan semini nanging kape ora ono artine ra ono ajine wong kang ngene kok dibanding-bandingke saing-saingke yo mesti kau tekan semini nanging kape ora ono artine ra ono ajine wong kang ngene kok dibanding-bandingke saing-saingke yo mesti kang jadi tekan semini nanging kape ora ono artine ra ono ajine wong kok ngene kok dibanding-bandingke saing-saingke yo mesti kalah
Ridho Wawan sta Pak Cak Priwanto, Jafur, Cak Usman, Cak Rudi, Cak Sulyantas, Dihin, Pak Rian, Rizki Dek.